wanita malam. Pulangnya malam-malam. Maksudnya apa? Iki mah sakjane urung bar. Aku wis gak kuat, aku wis ngising. Maksudnya apa kok jam segini baru pulang tuh maksudnya apa? Aku kudu ngising. Wanita Aku mendapat pahala loh. wanita pulang jam 1 malam. Itu tuh maksudnya apa gitu loh? Kayak gak sopan banget. Sudah lah, gak sakit kencang. Kayak gak sopan banget gitu loh. Ya. Kok rasanya tenang. Jam 1 bengi lagi mulai guys. Ngasam. Coba kau bayangkan. Itu di parkir yang bener ya, nanti dimarahin sama Utoyo. Bapak Utoyo. Aku sudah tidak kuat. Biarkan dia marahi, aku juga sudah tidak kuat. Iso nih. Jam ini lagi mulai. Yo. Apa yo apik ngono kuwi? Apik, Pak. Terus gak iso, Pak. Jajal apa tadi ilmu yang Anda dapat sampai jam 1 bengi? Adik mau kiai ini mendingan ini. Aku Boleh, ini Be. harus mangan. Gak ada nih aku kiai ini. Aku dikira gue gak mangan. Senan. Ih, Tenan. iya terus mari ngono. Aku baru mangan. Gue gak ngombe. Aku ki mlaku kok digeret ini. Oh jenis Pak Yai ini kurang ceramah. Gue apa nih? Ya mas itu ceramah ngono. Terus ceramah tentang dia itu cerita dulu itu Mas Teki bapak ibu kan non tuh, jadi terus dia mempelajari semua kitab dan dia akhirnya maksudnya kayak yang dianggap dia paling benar itu adalah ajaran agama Islam, terus dia masuk ke Islam. Barang masih aku ngerumpi nih pojokan mah. Aku kan gonku paling ngarep toh, paling pokoknya pintu masuk ngono ki ya, padahal monggo terus tak kei snack iki isine enek gedang, enek kacang, enek sing gedang tok, enek sing roti tok kan Mas Teh kan wis swasembada. Mas Teh kayak seikhlasnya ngono ya, Mas Teh kayak aslinya kayak pengajian begini ki ndak ada snack itu karena kita berinisiatif sapa sing maksudnya ki seikhlasnya menyumbangkan sing di telo iki telo, sing di gedang gedang duwe minyak telo mbek minyak ki nek susu duwe kuwi. Terus mari ngono enek sing nggo kripik, enek sing nggo kembang goyang, enek sing nggo kucur, enek sing nggo telek tikus warna-warni. Bunda Kimang juga delok omam ya wi penuh dengan jajan karena untuk jajan telung kresek saka Mbak Lipah. Aku yang untuk jajan. Perempuan malam ini juga dapat jajan guys. Rasa ngono kuwi. Wih, anakmu dengan ibumu aja udah ungker. Enak koyo yang godhog apa. Ibuke digawakno, ibuke kula sampe ungger. Jadi percuma kalau besok itu mesti Bandung. Iya. Soalnya kan sudah digodok tadi pagi. Iya, Otomatis besok sudah wes ungker guys. Aku tuh iya lali. Ini kita kayak ungger. Aku iya terus terang ya. Aku pun mbok syuting. Aku tak goblok moyo. Ya wis yang uyang ngising sih tapi aja mbok coplok-coploki karena Bunda habis ini mereview jajannya Mbak Lipah. Kayak lebokno motor kebun. Iya guys, aku lali dengan rata lebokno. Aku ya sabar sih guys. Oke guys, susah lebokno motor kebun nih. Lali sak blengan dengan aku. Ya, sama buang kilo di isi-isian sak nek. Buang kilo di isi-isian sak nek bae. Iki kayak ungger. Iki kayak mae. Udah miss. Tempe. Aku yang di tempe mau ngene Mas Pras, wong nek kado sugih tempe sak pirang-pirang iki. Jelas sih ngono. Dadi Gimana gimana kayak guys? rungokno iki alasan aku sampai yang ini iki Delok, guys. goro-goro omem siji ya rungokno kan ya aku tak mulai aku ngono yo kuncine ndi motor kan maune tak parkir ning ngarep Koramil. Lah berhubung Koramil kon ngeklin ke mesti gak ada kendaraan di situ diparkir ning seberang jalan ya. Bengkel-bengkel kono ki lah ya. Lah terus otomatis kan kuncinya digowo. Helm ndek dilebokno kono.
Angger tak jaluk kuncine, sik tok helmku ning jero kono. Aku pengen mulai aku wis gak kuat gegerku wis luar, wis pegel wis kudu ngletak ning sor meja aku ki ngono yo. Tapi ini udah selesai. Sudah selesai tinggal maksudnya kayak nek Ramel mau kan kayak sing maksudnya sing hadroin ku lho. Heeh. Jenenge apa? Aku lali ya. Iya wis pokokan kuwi. Kuwi kan maksudnya maem padha wis bar kan ngapain maem terus maksudnya koyo panitia kabeh maem terus maksudnya koyo sing terlibat di situ kok yang penting mesti ngomong diundang kan. Ya wong inti-inti yang mengurusi. Aku ngurus aku dikon manuk. Aku mangkat ceritane ngene Payu. Yo aku kan salah aku Pak. Ceritanya kan konsepnya ngombe kopi. Aku pengen. Terus sok pisan, wala saiki wetang keluar, sumpah luar banget. Terus tane, ayo gak makan, mboten kok katanya mboten enak. Diet mboten diet, kula niku mboten diet-dietan. Nek kudu mangan-mangan los. Cuma wetengku dadi gak penak, gak nyaman koyo sugerin. ya makan maksudku ki aku ben gak ngantuk, tapi ternyata masih ngantuk juga. Kuwi mana sih tok sing ngono kuwi mang tak maem. Iki kan kok campur-campur iki lho, aku seneng terus enak ikine telek sing warna-warni iki. Lah ngene iki mah terek ngene iki bareng mau. Lah ya terus mari ngono. Terek Apa kuwi, heeh. Ternyata iki ning kono iki carane ya ndak yo. Iki lagi disunat monyo Mas Sam. Bobok mulai, Mbok, sik tapi. Yups. Kayak lagi aku krono iki lagi bar selesai kataman kan. Kataman Quran. Terus mari ngono lagi dene iki lagi apa disunat. Jadi kayak dhewe muni kuwi dhek sunatan lagian. Nek kene kan maksudnya wis ketik sore disunate ketoke bengine karek ruwo-ruwo kan. Lah kuwi nek ning kono ternyata ngono ceritane. Jadi aku kayak pantesan nek bocah iki ning dhuwur panggung, iki iso apa jenenge kataman atau iki iso joget-joget aku yo ngono. Dan aku tadi beli jamur. Bisa buat konten. Terus jamur apa? Ini jamur jandel jagung. Ya pokoknya ini terima kasih banyak untuk Mbak Lipa. Mbak itu untuk Mae. Mae acara apa dek ini? Mae digawakno de sapa? Bonsek. Iya ketoke. Kuwi. Heeh. Heeh. Kuwi apa jenenge Bunda dikeki siji, aku dikeki siji. Dikeki tempe, jenenge tempene enak oe. Enak pancen enak banget tempe iki sumpah. Kan? Enak tenanan. Apa nek mie goreng ya didepi ambek lek toyo. Walah. Kuwi sak mono kuwi wis enak tapi memang beda. Pokoknya tempe sama serungan apa? serabi. Serabi. Dindani kok. Mak emang tak ngono, Mak. Napa ngene niku jenengan maringi kula serabi ya Mak nggih. Iya nduk napa pas Pak gerah nika Mak aku yo ngomong ngono. Serabine niku lah Mak enak cah Mak aku yo ngomong ngono. Masa iya? Nggih Mak Om Toyo bayi. Niku lho nggih ngomong. Kan bayi bunda aku. Dikeki kabeh. Bayi bunda aku. Telu. Kamu tak omongno Mbak Lipa mohon maaf, Bunda acara apa jadi pengurus dek ngene apa jenenge pengajian di desa di pojok watu masuke di iya pojok watu terus bayi kakike wis ndak bisa aku ngomong ngono sikile wis monteng-monteng gede kan Mang terus aku ngomong iya gak apa-apa Mbak Repa ya Allah ngono terus aku yo sepuro lagi ngetok terus yo kegiatane kene yo maksudnya iki padat cah Bunda ya delok dadi wanita malam ya delok jam merang nggih mulai. Iki dapat jajan. Lihat review. Biasanya ada stick. Iya apa itu? Ada ini. Nah. Makan dulu lah. Ama yo kuwi ganyem-ganyem. Aku hari ini sahur. Aku mangi ngene lho. Bunda terang mulai yo so apa mulai. Aku dene aku keturun terus mari ngono. Enek wong mlebu omah aku yo ngono. Dia yang mulai. Nasi ayam. Delok guys, ngene iki nek wis kadung bancakane bae yo.
Nomor sih nek kadung gene panganan kene. Kene kering ringking sampai sampai bukai tedung saji, bukai kulkas ping 50. Dan njoba ndak pengen ngene ndak saiki delok iki nek wis wake ngene iki ya deloken. Ya Allah, terima kasih Allah tabarakallah tenan ya Dah ya. Hari ini Jumat berkah. Tenan dah dino apik dah. Aku mang ngelewati wong mbah pira Mas Sam? 3. Tenan Ning cepu Mas Sam, dino iki berarti dino apike wong sakabehane ndah. Sakabehane tiron, sakabehane petukan dino iki ndah. Mas Sam. Sampai sing ngadu sing sunat kuwi urung bubuh haus. Gak iso ngetokno apa piye polanya. Tapi denge saiki, anjen. Hah? Denge saiki ya? Jadi dia Kan cuma dari ibrit-ibrit ya, sampai yo sesek. wis ngantuk kabeh guys, sumpah aku ya wis ngantuk. Aku wis ya Allah, bunda sapan yo mulai. Bunda aku mulai engko udah masuk jam 2 aku yang ngomong ngono. Wes esuk yo salah yo kayak sarapan saeneke ae. Bunda ndang istirahat, kan gak mikir bekal Nadio. Omu to ya kerja. Gak kon kurve. Enggak ngapel. Kita alar sek ngene. Iki wis mateng tapi piye kita tutup kayak kulkas. Terus rai bunda delok guys yo gak percaya iki nek sego yo. Terus mari ngono delok lihatlah. Ini jenek mang yo apa iwak. Terus mari pitik, terus enak serondeng, iki sembah gorengan emang yo jek, iki sayur apa iki? Asem. Terus mari ngono iwak suwir iki jangan tempe. Yo nek kalian iso mengerti yo deloken. Aku gak iso mengerti, Pak. Aku ya gak iso mengerti kaya sak meja. Piye lah, Pak? Aku kan piye? Ya Kara, pokoknya terima kasih banyak untuk Mbak Lipa, Main, diparingi tempe. Semoga yo maunya ke depannya menjadi lelaki yang sukses dunia akhirat, bocah pinter, terus mari ngono. Siapa sesungguhnya? Iya. Jalan nek Joko, nek pamuan disunat nangis kuwi entuke rondo, tapi kan rondo saiki kan ting-ting. Rondo saiki yo mitos. Lah ya makane kuwi. Ora kok rondo biyen kan. Sana asem apa? Gak roh iki ketoke mbayi njeluk macah deh. Ketoke. Apa saya rasa? Nah iya. Wis guys ya iki wis padha walah ngantuk, wis padha capek kegiatan hari ini full. Bunda kok nggak dikasihkan orang saiki nek tak dodok 1,5 ini gak aku disawat wong. Iya sih dah Bunda langsung kok. Kowe ya setan mire kowe ya duduk ya mene. Turunan kuntilanak aku piye ya mene dodok wong kayak panganan ngono iki pesan aku. Lah iya. Maksudnya iki yo maksud kita baik tuh sama kayak wong ngono. Iya, maksudnya ben gak mubazir kan. Tapi yang saiki amene dah. Lah pokoke digancing wong arti tanggane kene mulai ke jam 09.00 ya tutupan bruku tesan. Maksimi jam 09.00 wis turu. Masih membar kayak berkat sayonan. Lah ya ndek sore mang ya, ndek sore mang dikek berkat guys Mbak Bunda sumpah. Maksimi dikek berkat terus salwa. Lah iki momon saiki apa mau mengguri rono. Mengguri rono pokoke wis padha ngorok kabeh. Turu kabeh. Yo literally diganjing lah. Gancing tenan. Dikira Bunda demit malahan. Tenan. Nek demit Duduk ya mene. Iya. Nek digawakno Linggih satu jojo pokoke malah bahaya guys ya. Dadine ya wis lah ya Nda ya. Ya sini ki roh ngene iki metek aku yo. Aku ngeluh dah sih. Aku gak tau nek panganan ki tak ndek ngono ki gak mending tak ngomong. Tapi masalah iki wis jam 1 guys. Apa kayak di gancing bojone wong-wong. Wis guys. Apa sih? Bunda mang kuwi gawe Facebook. Tapi yo gak terlalu ketok yo. Iya, kalian ra ngene ya apa gara-gara ngombe kopi. Ancen wong iki dablek. Maksudku ben gak ngantuk ngono kok. Ih, Anda itu tidak bisa kafein, tidak usah memberontak, tidak usah mengelarang. Ya, kalau bayi ungker terusan. Piye terusan. Kuwi alung muntah-muntahno bar ki lega. Dan salin, dan raup, dan ngadus. Oke? Terima kasih Ibu Dewi. Aduh. Nah ganti. Guys ya, terima kasih semuanya.
sekian dulu kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa istirahat guys yo. Deloken iki wis jam 12:30. Ya, deloken Mbah Yi wis ungker san ya. Terima kasih semuanya.